الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك الحسنى لنا مددا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa amma ba'du. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kiram wa ila hadrati jami' ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa awliya wa shuhada'i wa sahabati al-karamati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'ahum bi ihsan ila yaumil ulama ila amil syekh mukhlis hadis fasih wa jami'il malaikatil muqarrabin wa al-muqarrabin ila yaumil syekh wa Al-Fatihah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki kono faedah suci. Yahrumu haram apa at-tatahuru sesuci bil musabbali kelawan banyu kang dicawisaken, banyu kang disediaaken dicawisaken lisyurbi krana ngombe. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono yahrumu haram bimain kelawan nganggo banyu juhila kang dibodoni apa haluhu tingkae mak alal aujahi miturut qaul kang luwih kuat. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono haram lan iku kaya mengkono-mengkono yahrumu haram hamlu syai'in utawi nggawa suwiji-wiji minal musabbali saking banyu kang dicawisaken ila ghairi mahallihi nggawa maring liyane panggonane syai' minal musabbali. Wal yaktasilan becik nyendek sapa wong ai mutawaddi tegese wong kang wudu hatman kelawan wajib ai wujuban tegese kelawan wajib ala ghuslin ing atase basuh au mashi wajibin utawa usap perkara kang wajib. Ai fala yajuzu, ya bener tegese mongko ora menang apa taslisun ngaping telungi wala ityan musa irisunani lan ora wenang apa nekani sekawene pira-pira sunnah lidiki waktin krana rupeke waktu an idraki sholati saking nemu sholat kuliah ya sekabehane sholat fihi ing dalem waktu kama baik barang sorha kang jelas Nabi kelawan masuk al-Baghawi wa ghairuhu lan liyane al-Baghawi. Wa taba'a al-mardu ing al-Baghawi sapa al-mutaakhiruna ulama kang akhir-akhir kabeh. Lakin afta tetapi awi fatwa sapa. Imam Al-Baghawi fi fawati salat, dalam pira-pira pote salat. Lau akmala, lamun nyempurnakno sapa wong sunanaha ing pira-pira sunnahe sunnah. Sampai nanti nang sunan salat derek. Ing pira-pira sunai salat bi ayat tia gambaran kelawan yen to nekani sapa wong ha ing sunan, walau lam yudrik, senajan ora nemu sapa wong rakaatan ing sak rakaat. Waqad yufarraqu, lan terkadang dibedakaken apa bi annahu kelawan setune waktu sama ing dalem kono-kono panggonane iku istagola ketungkul sapa wong bil maksud ikal perkara kang disejo. Pakana mongko ana apa waktu iku kama koyo barang laumadda kang lamun ndawakno sapa wong fil qiraati ing dalem macane au qillati ma'in. Nih, ini ada hal yang terpenting juga, sudah sering dibahas di dalam kitab-kitab sebelumnya. Nang kitab Fathul Qorib ini bahas bahwa haram menggunakan air yang memang tidak dipergunakan untuk wudhu. No. Digawe apa banyune? Gawe ngombe. Ana santri mengambil air TDS Imam gawe wudhu, yahrumu. Paham deh? Itu dipakai apa? Minum. Digawe wudhu, hukumnya lah ini jelas yahrum atatohu bil musabbal lisyurbi. Apa mana gaya adus jinabat tambah. Nah. Ini kalau zaman dulu bagaimana? Ono gini di banyune gini gini. Coba ya. Kalau sekarang kan jelas. Contoh, air yang ada di keran itu masuk gaya adus rek. Mesti cukup gaya wudu kan? Wudu. Makanya wis apa paham? Wudu, ya wudu. Sampai adus jinabat nang kono ya apa? Nah, itu melebihi namanya. Ada air yang memang dipergunakan untuk minum. Dulu, di zaman dulu. Itu karena jarang warung ya. Indomaret durung ono. Dia. Itu di depan rumah sebagian orang itu disediakan air minum. Nanti apa ya? Di pagar, di pagering rek. Nah, di pagar. Di sisi pintu masuk ya, pagar ya, itu disediakan air minum di situ. Itu disediakan bagi siapa yang lewat di situ pingin ngombe, ya ambil air di situ. Itu zaman dulu begitu. Dengan alma al musabbal lisyurbi, ya itu biasa ngono itu. Makanya ketika air itu dipakai untuk minum semestinya, gitu. Ternyata mari ngombe kate salat, batal ya apa banyu digawe wudu, haram. Wis paham ya. Itu zaman biyen ngono. Dah. Terus kalau waktunya sudah mepet, hampir habis waktu sholat, di sini ada kata wal yaktasir hatman, hendaknya cukup membasuh atau mengusap satu kali saja. Kalau dikhawatirkan dengan disempurnakan tiga kali mendapatkan kesunahan, tapi sing wajib malih ilang. Lek jare wong biyen. Guru cengkailangan banten. Yang dicari hal-hal yang sunnah, tapi justru yang wajib hilang. Goleki barang sing cilik, akhirnya barang yang kecil itu didapat, tapi justru barang sing gede hilang. Kate mulih ngono, kate nyengklak sepeda, lho kuncine kok gak golek ketemu kunci sepedae sing ilang. Nah, kan repot aku. Tapi itu penting nek kunci gak mlaku siji maneh. Artinya perbandingan ya, perbandingan itu hal yang sunnah itu jangan dilengkapi kalau memang sudah kondisi injury time, ngono gampangane ya. Wis mepet waktune, wis entek. Makanya lek sholat aja mepet-mepet nemen waktu. Saduhur 2:30 wae dilungkas wisan. Iku soro ketika orangnya ragu, sembarangane ku mamang, wuduhe mamang, salate mamang, salatnya ragu semua, ini gak salat-salat akhirnya. Ini ya. Fala yajuzu taslisun, tidak boleh mengambil sunnah basuhan 3 kali. Wala ityanu sairis sunani. Seperti apa? Apa yang sunnah-sunnah dalam wudu itu? Berkumur-kumur, madmadhah itu ya, madmadhah, istinsyak ya, istinsak, istinsyak, istinsar ya, menghirup air ke hidung kemudian menyemprotkan air dari hidung, istinsar. Hal-hal yang semacam itu tidak usah dilakukan karena keburu waktunya habis. Terus di au qillati ma'in utawa krana sedhithike banyu, banyune sithik dientek-entekno sakno kancane sing mburi gak uman. Makane situ ae cukup. Basuh wajah cukup 1, basuh tangan cukup 1 kali ngono. Banyune sithik eding. Bihaitsu la yakfi kelawan sekirane ora cukup apa illal fardu kejaba wajib, walau kana mengko lamun ana iku mau sertane wong apa maun banyu la yakfi kang ora cukup apa mahi ing wong ditatimmati tuhrihi mari nyempurnakno sesucine wong insallasa lamun ngaping teloni sapa wong au ata utawa nekani sapa wong asunana ing pira-pira kesunahan awih tajau utawa butuh sapa wong butuh ilal fadhili maring turahane banyu li'atshi muhtaramin krana ngelake hewan kang dimulyakno. Untuk kepentingan lain air itu masih butuhkan. Makanya sama hal yang tadi, situ-situ air deping telu. Haruma mongko haram apa istimalu nganggo banyu fi syai'in ing dalem pira ing dalem suwiji minas sunani saking pira-pira kesunahan wa kadza lan koyo mengkono-mengkono. Haram yuqalu diucapno apa kadza fil ghusli ing dalem adus. Begitu juga dalam hal mandi, lek banyune titik aja ping telu jebar jebur tek digawe sirah tok ilang wisan. Terusane melok sapa? Ngono, mangkan. Wa nudban ya rek ya. Dan kelawan sunnah alal wajib ngatasi perkara kang wajib. Tadi kan iktisornya hukumnya wajib, sekarang iktisornya hukumnya sunnah. Jadi meringkas menganggap cukup satu kali basuhan itu ada kalanya wajib yang tadi itu. Sekarang sunnah saja. Jadi kalian meringkas satu basuhan itu tidak wajib. Jadi ping telu ya oleh, ping siji ya oleh, ngono akhirnya. Ya apa? Bitarki sunani kelawan ninggalno pira-pira sunan li idraki jamaatin krana nemu nusuli jamaah. Lam yurja kang ora diarep-arep apa ghairuha liyane jamaah. Naam, bener jarene Lutban mau te barang kila kang diucap napa mabi wujubi kelawan wajibim maka dalki kaya ngusap iku yang bagi sayukja apa takdimuhu dhisikno ma alaiha ngarekno ing atase. Alaiha ing atase jamaah. Nadhira mahalit dadi tondene barang maro kang wis kliwat apa ma minudbi takdimil faidi saking sunahe dhisikno salat kang pot biudzin kelawan udzur al hadirati ngarekno ing atase salat kang hadir, salat ada wa in fatat senajan entek apa al jamaatu jamaah. Ini jamaah beda dengan salat tadi kan. Kalau yang sudah mau habis itu waktu sholatnya, itu wajib wudunya cuma sekali-sekali saja dalam mengusap. Tapi kalau yang dicari adalah jamaahnya nanti nggak kebagian jamaah, keburu jamaahnya habis, itu nggak wajib. Satu-satu itu tidak wajib. Tatimmatun utawi iki ku ana penyempurnaan. Ya tayammamu tayammum sapa wong al hadas ini saking hadas luhur. Ifaqdima in krana kesepen banyu au khaufi mahdurin utawa kuwatir perkara kang diwedeni min isti'mali saking tumak biturabin kelawan nganggo lebu tahurin kang suci lahu kang iku keduwe turab turab hubarun utawi bleduk warga utawi bira-bira rukune tayamum iku niatus ibahati salat niat amrih wenangi salat al mafrudati kang diwajibno makrunatan hale dibarengno binakli turabi kelawan ngelih lebu. Ya wa mashu wajhihi lan usap wajahe wong summa yadaihi mongko nuli tangan lorone wong walau tayakuna lamun taya lamun yakin sapa wong maan ing banyu akhirul waqti ing dalem pungkasane waktu salat fantidharu afdalu fantidharu utawi ngenteni ma iku afdalu luwih utama. Air dicari ndak ada, tapi ono kabar engko banyune teko jam 2. Nanti air ini datangnya jam 2. Jam 2 siang mau sholat zuhur ndak ada air, nanti jam 2. Maka fantidharuhu afdal, menunggu air itu untuk wudu mau sholat dibanding seketika itu tayamum dan sholat lebih afdal menunggu datangnya air. Paham ya? Selama itu waktunya masih ada. Nek waktu nentek wis aja. Tayamum saja. Wa illa lamun ora yakin fata'jilu tayamumin mong kondisikno tayamum. Wa idzam tanana nalikane kecegah apa istimalu nganggo mak fi udwin ing dalem anggota wajib mongko wajib apa tayamumun tayamum wa ghuslu sahihin lan basuh anggota kang waras wa mashu kulli satiri lan usap saben-saben perkara kang nutupi adzor kang bahayane apa nazu nyokrok kulli satir bimain usap bimain kelawan banyu wala tartibalan ora ana urut-urut iku maujud bainahuma ing dalem antarane tayammum wa ghuslu sahih li junubin keduwe wong kang junub au utwaini utawa kecegah Nganggo banyu atau fenang utwa ini ing dalem anggota loro, kecegah nganggo banyu ing dalem anggota loro, ai imtana istimalu fi udwaini, ngono ya. Fatayamumani, mongko wajib tayamum loro. Nah, ini yang jarang, ini jarang. Yang kita tahu pokoknya kalau tidak ada air, tayamum. Ada anggota tubuh kita yang sakit sehingga tidak bisa dibasuh dengan air, maka diganti dengan tayamum. Kapan tayamumnya itu, kapan? Ayo. Ya apa, Rek? Dalam wudhu itu kan ada rukun yang terakhir namanya tertib. Iya, bener ya? Rukun yang terakhir namanya tertib dalam mazhab Syafi'i. Ya, tertib termasuk rukun, ya. Membasuh wajah. Setelah membasuh wajah mestinya membasuh tangan. Nah, ternyata tangan ini yang bermasalah. Sakit tangannya sehingga tidak bisa dibasuh dengan air. Kalau dibasuh dengan air nanti sakitnya tambah parah sehingga lama sembuhnya. Maka bagaimana? Basuhan untuk tangan ini diganti dengan tayamum. Paham deh? Ngono. Diganti dengan tayamum. Tapi mosok kuwabe dari ujung jari sampai siku-siku iki mosok gak kena dibasuh kabeh. Oh, ternyata ada yang sehat bagian luar ini yang sakit, bagian dalam sehat, waras. Paham rek? Maka yang ditayamumi yang mana? Yang sakit tadi yang bagian luar, yang bagian dalam tetap dibasuh dengan air. Paham? Terus tayamumnya kapan? Setelah wudhu selesai. Sebelum wudhu. Berarti sak durung basuh wajah mang. Nah. Kalau tartib itu rukun, ya, paham ya? Berarti tayamum sebagai pengganti basuh tangan itu tempat tayamumnya, waktu tayamumnya ya, itu ketika basuh tangan. Paham? Namanya kan tertib. Dibasuh mukae. Wis, tadi ngono, tangan. Tangane gak kelek basuh itu. Loro iki. Sakit kan? Makanya bagaimana? Tayamum. Setelah basuh wajah langsung tayamum, pengganti dari tangan yang sakit tadi. Wis apa? Tayamum. Setelah tayamum gimana? Kan ada basuhan anggota tangan tadi yang bagian dalam yang sembuh, yang sehat ya, yang sehat. Mari tayamum dibasuh itu. Tapi kata Ki Musonef wala tartiba bainahuma li junubin. Bagi wong sing junub. Nah, antara mendahulukan tayamum, mentayamumi tangan yang sakit tadi itu dan membasuh tangan yang tidak sakit itu wala tartiba. Paham ya? Wala tartiba, gak apa-apa. Berarti setelah anu wajah kemudian basuh yang sini dulu kemudian tayamum, ngono maksudnya. Paham ya? Andaikan yang Sakit itu dua anggota, memang kalimatnya au udwaini fatayammumani. Iki jarang ini kan. Ketika yang sakit itu dua anggota tubuh, maka tayamumnya dua kali. Lah, ngono sih. Contoh, contoh. Nanti kan wudhu kan. Kemudian ini sakit. Ini sakit. Diganti dengan tayamum. Setelah itu basuh tangan yang kiri, gitu kan? Kemudian basuh kepala. Lu pas basuh kepala ini mah. Oh, nggak mau boleh kepala ya. Terlalu anu ya. Kemudian basuh kaki ya. Nah, basuh kaki ini bermasalah mana? Sikile gak oleh kena banyu, nggak boleh kena air. Maka anggota wudhu yang berupa kaki yang tidak bisa dibasuh itu diganti dengan tayamum, fatayammumani. Tayamumnya berapa kali? Dua kali. Wis paham, rek? Nanti ada kemurahan. Ya apa? Andaikan semua anggota tubuh itu sakit semua. Lah, ping piro tayamume? Pisan tok cukup. Soalnya susah ya. Semua anggota tubuhnya itu sakit. Maka ya kan gak iso dibasuh kan, cukup diusap kan. Nah, usap ini akhirnya. Ya dengan tayamum tadi itu. Tayamum. Cuma satu kali enggak apa-apa kalau begitu. Karena sakitnya sudah merata, sakitnya sudah merata. Is wala yusal apa itu? Macane apa, rek? Wala yusolli lan ora salat sapa wong bihi kelawan tayammum illa fardhon kejaba fardu wahidan kang siji, walau nadron senajan salat nadar. Wa sohalan sah apa janaizu pira-pira salat jenazah ma'a fardin sertane salat fardu. Wa nawaqidu utai pira-pira kang batalno wudu, ai asbabu nawaqidil wudu, tegese utai pira-pira sebab pira-pira kang batalno wudu iku arba'atun ana papat. Ahaduha utawi salah siji arba'ah iku tayakkunu furuji syai'in, yakine metune suwiji-wiji ghairi manihi sadiyane manine wong, aina iku rupa kahanan kana ana apa syai' aurihan utawa ambu rotban, iku teles, aujafan utawa garing, mutadan tur iku dibiasakno kapaulin kaya oyo, au nadiron utawa longko, kadamin kaya gede, kadami basurin kaya gede, apa itu basur itu rek? Apa jenenge itu? Wasir ya, kaya gede wasir, berarti wasir ambeyen au ghairi utoliyane. Basur dami basur infasola kang pisah apa ghair aula utawa ora pisah kadudatin kaya set kharajat kang metu apa dudah kharajat kang metu apa roksuha ndase dudah tumma rajat mengkono balik apa roksuha min ahadi sabilayil mutawaddi saking salah sijine dalan lorone wong kang wudu alhayy kang urip tuburon iku rupa ana tubur kana ana apa ahadi sabilain au kubulan utawa kubul walau kana senajan ana apa al-kharij perkara kang metu iku basuron wasir nabitan kang cukur dakhila duburi ing dalem. Jerone dubur. Fa kharaja mongko kejaba. Sik kalimatnya kayak cocok. Fa kharaja mongko metu apa basur. Terus auzada utawa tambah apa khuruju metune basur lakin aftat tamin awe fatwa. Sobal alamatu wong kang banget alime al kamalu ar-radatu rupane Imam Kamal ar-Raddad bi adamin naqdi kelawan ora anane batal bi khurujil basuri kelawan metune wasir nafsi yo awak dhewe ni basur bal bil khariji balik batal kelawan perkara kang metu minhu saking basur kadami kaya ketewa inda malikin lan ing dalem munggo Imam Malik layan takidu ora batal apa wudu bin nadiri kelawan perkara kang longko. Dah selesai terkait masalah wudu, rukun-rukunnya, sunah-sunahnya. Sekarang fardunya wudu. Kok fardu apa rek? Yang membatalkan wudu, khuruju syai'in, keluar sesuatu ya, dari dua jalan. Baik keluarnya mu'tadah atau nadiroh, keluarnya yang biasa atau keluar yang langka. Keluar yang biasa berarti ngentut, ngising itu biasa. Keluar yang tidak biasa itu seperti orang yang wasir. Orang wasir ambeien itu kan dari duburnya keluar daging yang kemudian keluar darah juga. Itu kan langka namanya. Batal no enggak? Sama batal. Atau yang langka juga keluar set. Set itu bahasa saya apa? Kremi. Kremi, ngerti kremi? Lek metu kremi ini berarti kan itu kan keluar dari dubur kan? Ya, kerembuk apa iki rek? Dikira semut. Nah, ngono ya. Tibake lho, duduk semut. Kok kayak kelopong ini. Akhirnya ya apa? Batal ndak itu? Batal rek. Ya, batal. Langka atau tidak langka. Beda dengan Imam Malik. Nah ini, kalau menurut Imam Malik hal-hal yang langka yang semacam itu tadi itu tidak membatalkan wudu. Itu sete mangga batal. Keluar darah dari dubur itu juga langka, tidak batal menurut Imam Malik. Menurut Imam Kamal Ar-Raddad begini, yang keluarnya wasir itu tidak membatalkan wudu, tapi yang membatalkan wudu itu keluar sesuatu dari wasir itu, apa? Darah. Berarti bukan karena keluar wasirnya, keluar daging kayak duburi, nah, keluar ya, ini. Tapi tidak keluar darah, maka tidak batal. Tapi kok keluar wasirnya, darahnya juga netes, maka batal wudunya. Bisa paham? Kalau Imam Malik wangi apa? Nah, tidak batalkan karena termasuk langka. Wasaniha zawalu aqlin wallahu a'lam. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minat rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la